Sentana lan pangarepe negara kuwi aja nganti mbatalake rembug sing wis kawedhar. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen nganti anakmu si Kuropati ndok batalake anggene dadi ratu, tanurunga negara Ngastina bakal kelangan kawibawan, para kawula gampang anggene nyedha lan maido marang kawicaksanane Pak. Nun inggih kasinggihan Penemban. Banjur nganggo dasar apa lan wewaton ingkang endi kok jeneng sira lanyo-lanyo netepake Jaka Pitana dadi ratu ning negara Ngastina. Aduh. Rama Penemban. Nalika lelampahan bali si golo-golo para Pandhawa kobar dening latu tawi geni kang manghalat-halat. Satemah kabar ingkang kula tampi para Pandhawa pejah dadi awu wonten madyaning bali si golo-golo kala wau. Kanthi wewaton ingkang kados mekaten, nadyanto para Pandhawa menika ingkang anggadhahi hak wewenang tumrap kamukten negari Ngastina, nanging gandeng para Pandhawa sedaya sampun sirna, mila sampun satrepipun menawi anak kula pembarep nenggih pun Jaka Pitana utawi Kuropati ingkang kula wisuda dados ratu kanthi jejuluk Prabu Duryudana. Kusik dadi nganti ripalungguhan iki Destarata isih duwe paugeran lamun ta para Pandhawa wis mati. Nanging kasunyatanipun kados mekaten. Kasunyatan sing endi sing ndok karepake? Apa kira-kira para penggedhe lan sentana Ngastina ora kulak pawarta adol pangrungu? Rampunge bali si golo-golo Kobang Ngastina gelem nyurasa lelakon ing kababar ana ing negara Ekacakra. Narendra Ekacakra ingkang awujud raseksa ya kuwi Prabu Baka ingkang duwe pekarman ya kuwi mangsa utawa mangan daginge menungsa. Pendak 7 dina sepisan mesti para kawula ing Ekacakra kudu asok wujude daharan marang ratu ingkang awujud menungsa minangka tandha bektine kawula marang Gusti lan menungsa sing diaturake mau dipangan dening Prabu Baka. Nanging ripalungguhan iki pepeteng ingkang nglimputi bumi Ekacakra wis dadi padang jinglang tetrawangan. Merga ratu ingkang angkara murka ya kuwi Prabu Baka wis mati. Lah, sapa to sing mateni Narendra angkara murka kuwi mau? Ora ana liya kejaba mung satriya panenggak Pandhawa ya kuwi si Bratasena ya Werkudara. Tegese Pandhawa 5 ripalungguhan iki isih urip. Kagyatri sang kapirang Rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walanga ati Adipati Destarata putuku Kuropati apa dene kowe Patih Sengkuni sumrambahe kabeh para sentana praja Ngastina maragage gatekna dawuhe Bisma. Negara iki mbiyen janjane apik, Ngastina mbiyen ki becik ning yogene bareng dicekel para Kurawa dadine morak-marik kaya ngene. Negara sing jembar. Negara Ngastina iki bumine subur. Dasare dumadi saka pulo nadyanto beda agama, beda suku, beda golongan,
beda adat lan bangsa parandene anane mung manunggal tetunggalan samat sinamadan daya dinayan sahiyek saeka kabeh kabeh nengenake marang gotong royong merga nganggo paugeran dasaring praja ingkang sinebut Pancasila. Ning bareng ripalungguhan iki bareng dina iki kok kahanane tiba kosok balen sakpatine Pandhu banjur negara iki dititipake marang Dastarata diderekake karo Patih Sengkuni. Nyatane kahanan sing biyen bening ripalungguhan iki dadi butek kaya ngene. Oh. Abang walan dena becik besok mendemo baris prayitna yuwa saranta kawula nuwun sewu Penemban Bisma nyuwun pangapunten menawi Patih Sengkuni nilar ing tata krami matur tanpa piniji bedhol saking sasana. Kowe arep matur apa Suman? Nyuwun pangapunten. Sakmenika Ngastina menika jagatipun tinarbuka sinten kemawon anggadhahi hak lan kamardikan ngudal kalian gagasan nadyanto ana sing beda panemu waton bedane panemu mboten ngobak-obak dumateng kerukunan menika sah kemawon. Kowe arep matur apa Suman? Nyuwun pangapunten. Kula kirang cocok, kula kirang condong, kula kirang rumajeng kalian pangandikanipun Penemban Talkanda. Ing ajeng paduka paring dawuh biyen negara Ngastina ki apik ning ripalungguhan iki dadi morak-marik merga anane Kakang Adipati Dastarata lan Patih Sengkuni. Nyuwun pangapunten. Menawi saking pamanggih kula negara Ngastina rusak menika mboten namung dinten samangke ning wiwit rumiyin menika Ngastina sampun bubrah. Bubrahing negari Ngastina menika wiwit saking Sang Prabu Abiyasa utawi Prabu Kresna Dipayana menika seleh keprabon lajeng misuda dumateng Prabu Pandhu mangka dados ratu wonten ing negari Ngastina menika tatanan negara Ngastina sampun wiwit bibrah. Pek kowe kandha ngono pun cetha ngigla tanpa warna bilih Sang Resi Abiyasa menika lak putranipun wonten 3. Ingkang pembarep ingkang angka setunggal menika Kakang Adipati Dastarata. Ingkang angka 2 menika Prabu Pandhu Diwayana dene ingkang angka 3 nenggih pun Raden Yama Widura. Mongko manut pranatan manut paugeran ingkang darbe hak wewenang dados ratu menika mesti kemawon anak mbarep. Ning kenging menapa ke anak nomor 2 nenggih pun Pandhu ingkang dados ratu sanes Kakang Adipati Dastarata ingkang putra Pambayun. Dados pranatan rumiyin menika sampun dipun rekayasa sampun dipun rekadaya. Kedahipun ingkang dados ratu wonten Ngastina rumiyin menika sanes Pandhu ning Kakang Adipati Dastarata. Upami sak mangke angger Duryudana ingkang dados ratu menika trep menika adil lan sak adil-adilipun.
Ditwa karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuk angin ngendi nggone Patih Sengkuni wonten dawuh bener kang dadi ucapmu pancen sing duwe hak wewenang dadi ratu kuwi anak mbarep lha nggih mongko putra pambayun menika Kakang Adipati Destarata kenging menapa kok njlewar dumateng Prabu Pandhu Dewanata menika tatanan sampun rusak sampun dipun rekayasa sampun dipun rekadaya mengko dhisik Suman Ripalungguhan iki aku tak takon syarate wong dadi ratu ki apa kowe ngerti apa ora menawi sak ngertos kula syaratipun tiyang dados ratu menika wonten 3 ingkang sepisan wibawa angka kalih wicaksana dene ingkang angka 3 santosa wibawa ki tegese piye wibawa menika saged mujudaken tumindak ingkang jujur netepi janji lan boten sembranan utawi dados pengarep boten namung cengengesan banjur wicaksana werdine piye ratu kedah taliti lan setiti miwah ngati-ati anggenipun mutusaken dumateng perkawis boten namung adhedhasar bener nanging kedah awewaton bener banjur syarate wong dadi ratu ingkang angka 3 ya kuwi santosa tegese santosa ki piye Sengkuni ratu menika kedah santosa lair batinipun lah santosane lair tegese piye ratu menika mboten kenging nandhang cacat nah aku tak genti nyuwun prisa Adipati Destarata ki cacat apa ora nun inggih cacat piye nyuwun ngapunten cala hina ki apa picek wong ki utamaning nata berebudi bawa laksana lire berebudi mangkono anggung kenya paring dono lelekawa kenya Bathara ya jagat mangestungkara Hyang Agung mugi mrambaing warga ing negari Ngastina Rama Penemban Takandha sasampunipun kula ora arik nalar kula grijah manah kula leres ing dados sabda tama paduka kula dados tiyang sepuh grusa-grusu satemah keseluruh wonten dalan ingkang kleru lan buntu mongko kula sampun mangertos dununge kamulyan dununge katentreman menika mboten mapan wonten ing derajat pangkat lan kelungguhan karana tiyang dados narendra menika menggaing kula sanes bebungah nanging amanah tegesipun tanggel jawabipun awrat tungap banger bacin mulya rekasanipun tiyang sak negari Rama
Pramila saking menika gandeng samangke para Pandhawa taksih sugeng paripurna. Prayogi anak kula Kurupati kula batalaken anggenipun dados ratu. Pandhawa badhe kula padosi, badhe kula mulyakaken, kula paringi kamukten kraton negari Ngastina menika Rama Penemban. Adipati Destarata sing jenenge Sentana lan pangarepe negara kuwi aja nganti mbatalake rembug sing wis kawedhar. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen nganti anakmu si Kurupati ndok batalake anggene dadi ratu, tan wurunga negara Ngastina bakal kelangan kawibawan. Para kawula gampang anggene nyedha lan maido marang kawicaksanane panguwasa. Mula yen pancen guguk lawan pakonku luwih becik mengkene. Perkara si Kurupati kang wis kawisuda dadi ratu Ngastina ya wis kareben, aja diobah-obah, aja diowah-owah, aja diungkreh-ungkreh. Nanging prayogane para Pandhawa dijoli utawa dilironi bumi ingkang subur sing timbang bobote kelawan negara Ngastina. Malah ripalungguhan iki pun bapa mundhut prisa, kira-kira isih ana apa ora bumi ingkang jembar lan subur sing becike bakal diparingake marang para Pandhawa. Lho nggih. Kaliyan matur Rama Penemban, menggaing petang kula taksih wonten bumi ingkang wiyar lan subur, nanging emanipun wujudipun taksih wana bebondotan, naminipun wana marta. Upama wana marta kuwi wae sing diparingke karo para Pandhawa, kira-kira piye? Pramara rek mangos wamyung hambrangang kadi karunaning asih ning marga memah latkong wong riseng kanta wastrat mojo leng-leng lalu hangu lati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan aduh Rama Penemban jimat sesemban kula ing Marcapada prating delahan. Kula condong kula rumaja sawerga ngasirah jamu bab menika kula borongaken dumateng Paduka Rama Penemban kados pundi murih saenipun. Ya yen pancen kaya mangkono daya-daya ripalungguhan iki pun bapa tak mundhut pamit. Kabar sing ndak tampa ripalungguhan iki Pandhawa mapan ana ing wana Eka Cakra. Pandhawa ndak temonane tak tantinge rasane muga-muga gelem dijoli wujude wana marta lan wis ora nakokake kamukten tinggalane wong tuane ya kuwi bumi Ngastina. Ning ndak pundhut kanthi banget. Sakwise iki mengko upamane para Pandhawa gawe kamukten entuk kamulyan ning wana marta.
antarane Kurawa lan Pandhawa kabeh kudu ngadeg jejeg kebak kawibawan anane mung rasa tresna kanthi anggen kumparing wujude Wanamarta marang para Pandhawa muga-muga dadi dalan kerukunane Prahyasa sembah kula ingkang miring jengkar paduka bapa nyatwaning kalangjuan acara pandamun sarapinon sunan warakan koneng wancine bedhog tengange srengenge mangrangsang wayah panase kegila-gila rinasa kaya ngobar bumi hawane gerah angine kaya tan lumampah gegodhongan datane bah kembang-kembang dawak amblasah lir melu susah mulat para Pandhawa ingkang nandhang resah habisah ing rasa bungah polatan layu sarira lesu krana lumaku tan cetha papan kang tinuju mangkono tanggap ing sasmita nenggih Sang Dewi Kunti Talibrata rinten dalu tansah miring mring para putra mrih tansah eling marang kautaman untang ranting remengoswa kang layon denyo ilang memanise wa hukum kucam rahnya marah tani
putraku para Pandhawa kabeh wae ibumu Kunti bisa ngrasakake kaya apa abote lelakon sing ndok sandang pepeteng ingkang nglimputi rasamu ndak sesuwunake marang purbane Hyang Agung muga-muga enggal antuk obor pepadang kanggo dalan kamulyane Pandhawa kabeh. Duh Kanjeng Ibu, rinten dalu ingkang tansah kula antu-antu namung pitutur luhur saking Paduka supados para putra santosa lelumban ing samudraning lelampahan ingkang kados mekaten. Wah, Kunti ibuku wis cetha yen Pandhawa iki putrane Bapak Pandhu sing kudune ngenyam kawibawan kemul kamukten ana negara Ngastina. Nanging nyatane lelakone anakmu malah tiba kosok balen. Ing atase anak ratu parandene uripe kaya wong poporiman kelambrangan dadi wong alasan. Duh Kanjeng Ibu, menawi mekaten lelampanipun sampun cetha bilih jagat menika sampun koncatan adil saha koncatan dumateng bebener Kanjeng Ibu. Para Pandhawa kabeh wae mara gage gatekna yen ana donya iki kowe ngoyak bener lan adil nganti jagat iki kiamat tangeh lamun jeneng sira bisa antuk marem. Mergo adil lan bener kuwi mung gumantung saka ngendi lan sapa ingkang nyawang. Mergo ana jagat iki yektine adil isih kalindes dening nepsune menungsa. Dene bener isih ketutup dening mungkari rasa. Wong ki yen rebutan bener dadine mung bakal congkrah ewadene lamun to legawa rebutan salah yektine bakal antuk barokah. Dene adil iku bisa kok tampa lamun to uripmu tansah kok rengga kanthi gedene rasa syukur sabar lan trima marang kodrate pangeran. Malah kudune para Pandhawa ngaturake panuwun marang Hyang Bebaya-pati nalika kobonge bale sigala-gala parandene jeneng sira kabeh isih pinaringan slamet raharja. Malah kepara bisa ngentas panandangi wong Eka Cakra merga saka kamurkan lan kawengisane Prabu Baka ingkang seneng mangan daging manungsa mbiyen. Merga manungsa sing becik dhewe iki nggih. Menungsa sing becik dhewe kuwi ora gumantung marang kesugihan, ora gumantung marang kelungguhan lan kepinteran, nanging yektine mutiarane menungsa utawa apik-apike menungsa ki lamun ta uripe bisa piguna tumrape wong liya Pandhawa. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning kayun ong pinasutapa brata jejaring panggayo gayuh wahyuning kamulyan ing kula putraning sun sira iku
panci kulineng hati Driya mangu mangun kong kandhuan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama mangkono Sri Narendra wis nyolon hangrara apa kawula nuwun sewu Rama Penemban Takondo kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten sandhap pepada paduka Rama Penemban Takondo bekti kula kunjuk Kanjeng Hyang sungkemku katur Hyang Bisma bekti kula kunjuk Hyang sungkem kula kunjuk Hyang bekti kula kunjuk Hyang oh jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara ya Kunti apa dene putu-putuku para Pandhawa semono anggen ngaji-aji lan ngurmati kelawan Bisma ya ndak tampa ngger ndak tampa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana muga anjurung marang santosaning lahir batin tumrape kabeh putu mboten langkung ngaturaken panuwun mugi-mugi sabda tema paduka saged anumunusi Bapa Penemban kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa kepareng mrepeki dumateng ingkang wayah Pandhawa. Ngene ya nggir, Kunti apa dene para Pandhawa. Banget Oneyang muji syukur marang kemurane Hyang Agung nadyanto kabar sing ndak tampa jeneng sira Pandhawa mbiyen kobar dening geni manghalat-halat nalika lelakon bale sigala-gala kobar. Ning merga saka pepayunge Hyang Agung nyatane ripalungguhan iki Pandhawa isih seger kewarasan kalih saka bebaya.
lan aja dadi atimu ya nggih. Ya merga kegawa wong Ngastina anerka lamun ta para Pandhawa wis mati dadi awu nalika bali Sigala-gala. Banjur pembarepe para Kurawa si Duryudana dadi ratu Dewi Suda mongko dadi narendra ning negara Ngastina. Lah supaya adil para Kurawa ya mukti, para Pandhawa ya tetep ngemnyam kamulyan. Ripalungguhan iki para pinisepuh Ngastina nemtokake bakal peparing marang para Pandhawa wujude wana bebondotan arane ya kuwi wana marta utawa wana mrentani. Ndak pundhut kanthi banget para Pandhawa gelem nyiksa raga memulya jiwa. Teteken tekun bakal katekan gaweya kamulyan dhewe, gaweya kawibawan dhewe, gaweya kraton dhewe, aja mung jagakake warisan tinggalane wong tuamu. Ndak pangestoni para Pandhawa ya kanthi pepayung budi rahayu, sedyamu ingkang hayu manggiya rahayu Pandhawa kabeh. Sikrabala kang tumingal hasampo samya matali kertas wilateng kota